Disunduk saka kuwi lho. Nah, lek kan sing isor wis duduk. Tojoke ngono. Sora. Bapak masalah rak nganu kok. Rak kena kok. Rak entuk bapak. Ben ngerti carane mancing, kowe urung tau mancing Mas Lera. Carane nganu ngono dibolongke ngono. Nyiji kae nyiji. Ayo nyiji lha kuwi lha kuwi. Kuwi lha kuwi. Ki coba iki lho. Tojoke saka ngisor. Tojoke rung. Wes, yo ditojok aja ketara ikine carane. Aja ketara tojoane kuwi. Ya wes ngono wes tutupi. Ngundi. Kayak kono awak om kowe kono Pak kono apa? Pakai ndi? Ayo kono awak om kowe awak om. Gulungne. Ora ketara kae, kru ketara. Lah iya digulungne. Gulunge kono kae. Sebleng mbek om kae lho. Kowe kurang nyilem lah kae seketara umpane kok. Heeh, ora jur kono kae kono jur kono. Or om kae. Ngono, juruk kene, juruk wis. Wis. Golek kowe entek wis umpane sing kuwi aja. Se santai empane kuwi sing kuwi Dik, lewe gulung pancing Dik. Hah? Bapak entek sijine nah. Lah iya sik kurang siji, lah kae sono. Kowe rasa kei empan meneh kowe pat gulung pancinge. Ah, Brian. Wis. Wis santai wae, Pak umpane pati. Ora. Lah yo kuwi empan siji tok wae. Siji tok wae wis santai kuwi, karo entek wis, Pak. Gulung. Nah. Wes. Lung. Ya wis gletake dijowe.